Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, selamat pagi. Coba aku pemirsa gawan mbok aneh ngono. Aku tak ubahno. Ya aku mau pergi ke pasar, ya gak benjo akeh. Pengen masak apa, pengen ngusung tauge aku pemirsa. Tapi tak ulek. Ini tauge ya 2000 dapat segini pemirsa. 2000 untuk sama nih pemirsa. Terus sop-sopan kita tak masak aku ki ape tuku pentol iki nang wis tekan omahe lali pemirsa. Padahal tunggal bakul. Wis kok tak campuri saknone sosis asine pek tak kei pentol. Jujur malah wis seneng pentol. Wis kadung tekan omah engko balik neh engko malah anakku purek tangi. Ya wis saknone. Oh jenenge malah suku sekan bakul ya pemirsa. Soalnya kadang jam 09.00 wis tutup. Mari pasar cilik pemirsa, beda pasar merah apa pasar induk sampai sore kadang apa jam 1 wis mulai bakul do kemruyan kene paling jam 5 gek buka. Tapi alhamdulillah lah cedak lah karo omah. Sak nyumpris anak turu budal ndak blonjo ndak masak. Iki 2000 iki pemirsa. Tuh rusak iki mang tak ganti ae. Ganti sik gak tunggu ngombe sayur tok. Sayuran tok. Terus memang lombok pemirsa seperempat campur pokoknya antara abang karo jembleng 5.000. Nah, satu lagi aku mang iseng-iseng ya. Bu pengen tuku gorengan nang pasar. Biasanya kan aku goreng dewi. Dono karo pemirsa sih. Nah, kemarin aku tuku gorengan, masya Allah pemirsa, 5.000 ki 1000-an ya pemirsa. Ki tempe gembus sama ini gedine ki 1000 bayangno. Aku goreng dewi paling rugi cara monene aku. Iki ndang murah ra karuan pemirsa. Ki tempe gembus ya. Terus ki tempe kedeli. Oh, sakmene pemirsa. Oh, 1000-an sakmene pemirsa. Ki 1000-an pemirsa. Nek gak percaya jenengan monggo ke pasar Kapuan golek ana gorengan. Ki bakal khusus gorengan tok. Itu. Met pemirsa. Segini ki 1000-an. Bayangno, tuku 5.000. Tanggo lawang mbek anakku wis. Iki moncuk sekedar pengen ae lah. Sekali-kali tuku gorengan di pasar. Oh. Ki 5.000 sewunan pemirsa. Ya Allah bayangno. Badhe ora mbak aku yang ngono. Bakul kene iki bagi sithik tapi sepen du pelanggan tetap pemirsa. Ya tray alamat duwe angel ya sabar. Oh. Kita tutup lah pemirsa. Ini putar-putar tak kayak itu kapur ajaib. Soalnya semutnya kemerujak kan gerono gorengan. Ya kemang ya gorengan. Hari ini masak. Kita toto sih pemirsa kanggo apa ya? Ki arep oh iya rasane. Yo tak nggo bumbungan. Kita ulek pemirsa. Oseng tahu gini. Seperapat ulek pemirsa. Iki aku kadang belum aku seneng. Biasanya nek tumisan kan tuh diiris tau berapa-berapa. Nah aku tak ulek. Nek kanggo yo kadang kula pengen ae. Iki mau sithik tok sope karena aku pengen mangan oseng. Aku ki ket ben seneng perosengan pemirsa. Jangan asem yo nek pendak masak mulai kadang kula aku pengen jangan asem dhewe yo. Kadang yo pengen sithik. Tapi aku seneng pertumisan. Mau tak ulek ya
Ya kok ngono kuwi lah, bawang merah, bawang putih, lombok wis kuwi. Sing tau iki pemirsa jare vitamin ini banyak ya kanggo orang dewasa. Ya bumbu kanggo sope cucu. Wis sesuk tak eling-elingi tak catetani. Kowe tuku pentol ya iso lali, kowe beli nang sawangan aku. Ngetokno motor neh, engko aku tangi. Kowe udah masak sik. Tuh wis dadi aku. Digumsul. Terus tak cuci pemirsa. Nek sing sop-sopane lali yo. Urung trae urung tak itu. Wis. Iki ora kabeh dadi tak wong kiai lemurae mbok pemirsa. Kan aku masak dhewe dadi yang tetep tak gak sithik ae ben gak buat-buat. Tak ngene sakeh. Cucu sampai malam sampai sore. Yes. Ini hati-hati. Ada nenek pemirsa. Siapa di mana? Kadang jarang tak ketokno masake nggo anakku mergo wis kuwi wae senengane masakane pemirsa. Ini gambas sop ya sing kuwi anakku. Nek gak ngono yo kadang tak gurino iwak. Mau sekalian aja kok pengen suwira tak ketokno masake anakku. Nek masak ini tak tutup pemirsa, soalnya aku ora gak berdekatan karo tangga. Ya wedine iki engko nek dileboni kewan, watake ana odgj liwat, jenenge wong ya ora roh ya. Cedak pasar pemirsa soalnya. Biasanya akeh odgj. Ya paling ya ono pira, ono 3 lho pira. Kan aku jagane soalnya kok ngesuk dhewean. Sak wis. Kenapa? Misal kita cuci dulu. Sayur tak cuci nah. Ambek tahu. Kita cuci dulu ya pemirsa ya. Oke, kita cuci dulu pemirsa. Saya ingin sop-sopan cuci pemirsa lagi. Dan ini semua aku cuma kandilan apa kita nggih. Nah, masak sop di bungsu bawang nggo sope pemirsa. Nah, sayur sop lagi tak proses. Ini pertumisan tauge dan tambah subur. Kita kayak ini banyak pemirsa. Pemirsa sudah selesai. Ini sayur sope mau tak tambah sosis. Oh, ini cucu.
Terus iki aku dhewe tumis tauge. Tak bumbule tadine kita uwabung, tak ulek kasar pemirsa. Dan ini lauknya beli di pasar. Oh, segede gaban. Sewunan pemirsa lu, jajal. Sewunan pemirsa. Si amit ya pemirsa ya. Oh. Gede ya pemirsa. Lah ambek wong loro ae kok yo wis dadi ngene iki. Wis ya pemirsa ya. Terima kasih nang konten iku ya gimana kontene. Masak nasi jojo sekalian. Wis yo ora tak ketokno konten. Tapi meskipun kadang aku gak mau tetep masak lah, masak aku terus mangan opo. Iki wis bar kabeh. Muga-muga nek mbok menapa wis masak aku tak oh iya ya tak masak sop kok mbak kaca tapi tak tambahane apa cah? Aku bingung pemirsa tadi inspirasi kanggo pemirsa masak buru manis ini iki pemirsa ya. Tetap semangat untuk hari ini. Terima kasih sudah nonton konten saya. Maaf jika ada tutur kata tidak berkenan. Kesempurnaan hanya milik Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah. Oke.